Bareng kon nembang kok watuk alasane. Jenengan ora nggetekke suaraku kaya gede-gede ngene apa? Suarane gede-gede ngene ora nggetekke. Ah suarane sing gede kok digatekke. Wong kowe ya ora gatekke aku nek gede-gede ra tok gatekke kok. Masa suara ngene jenengan genah gede aku ora dadi rasa. Blegere jenengan lho maksude. Heeh. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Kowe isih aku ora jomblo. reti nggonku nek nggonku cetha cilik, nek gede-gede radong aku. Iya. Soale awakmu Malah kecil cilik. ngomong. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek Mbak Tatin gede, Paseno gede ya ora pati yo. Nek sapa sing rapati ya? Paseno ora pati yo gede. Oh, Nek Mbak Tatin gede. ora gede ning lemu. Lemu. Kuwi to, deloken kuwi sa. Ngopo? Mesti arep ngece meneh ayo. Nggon geger mburi iki keplek-keplek iki demoken. Iya iki lho ya. Soale kakean mamah ceker. Ceker kok. Bener. Aku iki Ya, ora Pak. ming ceker pitik kok, ceker kowe Apa? tau di mamah kok. Gila nih, masa Kaya kupulan satelit matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Kagem mbak-mbake sing wis mbuka acara ning limbukan iki mbyana ya nadyan rada blandang wektune ora dadi ngapa sing wigati wis kelakon penjangkane ya. Iki sowan menyang Desa Arga Ngargasari, ora arga ning ngarga. Ngargasari Jalan Deksa Plana kilometer Samigaluh Kulon Praga. Oh iya. Kanthi acara hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan RI ke-74 lan bersih desa tahun 2019. Proklamasi wis ngancik bulan Oktober. Ora apa-apa, proklamasi iki diadake setiap saat wae ora masalah kok. Iya. Kuwi malah dadi pratandha lamun tansah emot karo kahanan negarane awake dhewe ingkang duwe anu utawa ingkang merdeka taun kawan 45 ana ing tanggal 17 Agustus ya ana. Ya. Bengi iki dibarengake karo bersih desa kanthi tema bersama masyarakat kita wujudkan semangat makarya bareng menuju Ngargasari yang bersih, jujur dan cerdas. Ya, muga-muga aja mung ngandhut tekan tema tok.
Nanging kababaro tekan Pak Karti ya, Mak. Iya. Matur nuwun karo panjenengane Bapak Lurah, Bapak Suroso, ya kepala desa. Karo Bapak Haji Pujiono SPD ketua BPD lan kabeh wae para bapak-bapak panitia ora tak aturake mbaka siji merga ana 3 lembar no. Ya. Supriyanto Nur Hidayat Widyatmoko Desi Rahmadiani Riana Dia Prabandari Tri Prastyo Lutfi Arfandi Prayitno Sugiarto Budianto Hartono Sutarto Kriswantoro. Ya. Lan liya-liyane ya. Pokoke mau wis diweling karo bapak-bapak panitia mboten sah diwaca kabeh. Lah nek kegiatan iki wajibe diaturake. Lomba cabang olahraga ya tanggal 1 Oktober wis dianakake. Oh ya. Ya kuwi lomba voli antar perdukuhan plastik. Ya. Ora diwalik. Ah iya, voli plastik antar perdukuhan. Ya. Sampai dengan tanggal 7 Oktober pemilihan putra-putri Ngargosari. Ya. Ziarah pepunden tirakatan upacara bendera Orjen Tunggal Sinten Remen Production. Oh iya. Kesenian rakyat Jadilan Kobro Turangga tanggal 12 Mawawan lan bengi iki pergelaran wayang kulit. No, ya sing ditimbali awake dhewe sak rombongan ucapan terima kasih kepada pemerintah Desa Ngargosari, masyarakat Desa Ngargosari, donatur, sponsor lan simpatisan. Ya. Matur suwun. Biyen awake dhewe sowan mrene neng Bali kae taun 2007 ya. Nek ora kleru, nek ora geseh taun 2000 saiki taun 2019 ya wis pirang mes 10 taun luwih ya nok. Ya. Mula ora bakal pangling papan panggonane, ora bakal pangling pokoke anggis munggah dalane ya mung siji iki tok. Ya. Wis bakal tekan nggone nok, sembah nuwun tanpa pepindhan lan kula mujek-mujake utawi nguncepaken asta kunjung ngersaning Gusti sarana memuji ngersaning dat kang ureng dat mugi-mugi Ngargosari anggenipun ngawontenaken bersih dusun utawi bersih desa saged tinampi dening purbaning kawasa menapa dipun jangka saged kasembatan sing digayuh bisa kaleksanan. Ya pancen bener apa-apa sing dikarepake bisa nampa ridhoning Gusti Ngakarya jagat ya nok ya sing dikarepake ya pancen ngono. Kabeh tentrem, ayem, rukun, macinamatan daya dinayan. Ya, pokoke ora ana bab sing nguciwani kagem Desa Ngargosari ingkang dijangka dening bapak-bapak pemerintah desa mujudake desa ingkang jujur, cerdas lan sijine mau apa bisa kaleksanan. Ya, amin, Mak. Wis iki awake dhewe mengkari ngaturake gegojekane no. Ya. Wong panggenan limbukan menika ya adat saben ya wis nggunakake pesinden-pesinden kon nembang ya sartane mituruti apa pamundhutaning para warga, para bapak-bapak pepunden sing kepareng rawuh bengi iki. Alhamdulillah papan semene kebak piyai sing padha arep mrisani no. Ya. Ya muga-muga tetep tresna karo budayane awake dhewe no. Nah, iya sing wigati ya ngono. Merga nek ora dhewe sing tresnani budayane awake dhewe arep sapa? Nek awake dhewe ora nggatekake, nek awake dhewe ora nresnani karo budayane awake dhewe, mengko nek budayane awake dhewe ditresnani karo bangsa liya, aja pating jengkelit, aja pating brengok. Ya, merga sing duweni wis ora nggatekake, ya dikukup karo wong liya wis aja rumangsa kelangan. Ya. Ngono ya ana. Iya. Nggone dhewe iki ciri khase ngono kuwi kok ana. Ora seneng, ora tresna, ora ngupakara. Ning nek muni dikukup karo wong liya, wah bengok-bengok ora karu-karuan. Ya. Mula supaya bangsa iki ngerti nyang budaya lan budaya iki rumangsa direngkuh dening sing kagungan dhewe, ya ayo padha ditresnani, ayo padha dicintai. Ya. Saora-orane nguri-uri, nguri-uri iki seneng. Nek urip-urip iki gelem nanggap. Ya. Dadi beda ya Mak, beda mula Pak Lurah ki tak anggap ngurip-urip. Ya. Soale gelem nanggap karo panitia liyane arake tang lemoro dayuh suwe banget no. Mergane alah mboko nyelawe medun. Ya wis ora apa-apa Mak. Nggih, pokoke anggere iso tekan kene wis seneng awake dhewe, seneng. Sugeng dalu ya Limbo, Bucange, nderek tepang kula Budi Santosa, mahasiswa Universitas Sanata Dharma Yogyakarta. Asli Mboro Kalibawang
nyuwun tembang Rengu. Lan wonten pagelaran wayang kulit Ki Sena Benjing 7 November wonten Universitas Sanata Dharma Paingan Yogyakarta. 29 Desember 2019 wonten lapangan Banjar Asri Mboro, Banjar Asri Kalibawang Kulon Progo. Iki kok malah hafal ya? Iya. Aku sing arep nglakoni marah radong. Lah iya. Oh iya 7 November iki nang Sanata Dharma apa iya apa ora? Iya, nyatane panjenengane sing nimbali kok. Mahasiswa Sanata Dharma nggih, matur sembah nuwun. Malah hafal. Aku kira tau hafal kono, saka omah mlebu mobil terus turu. Gugah sopire ya wis tekan nggone. Ya. Dadi sing ngematke nggon sing ngapalke nggone iki ming sopir. Oh iya ya, Mak. Saking Pak Untung Purwantara Seksi Kebersihan Jalan Dinas PU Kabupaten Kulon Progo nyuwun lagu Meh Rahina. Ya. Saking Bapak Sutarto panitia Caping Gunung sing nyekar Mbak Elisa kagem masyarakat Ngargosari kanca-kanca peternak kambing Kulon Progo matur sembah nuwun. Ya akeh sing padha nyuwun iki. Ya alon-alon dibukakno. Ya iki sapa iki? Kelin saking Mas Yadi. Ya Kijing Miring. Oh iya. Kok dibenakke? Ha iya. Mesake sing semare. Lah iya. Pak Widiatmoko pemerintah Desa Ngargosari nyuwun lagu Angu Jiwat Mbak Ika Suhesti. Oh iya. Kok wis padha tepung karo sinden-sindene awake dhewe ya. Ya wangune mbok menawa wis ngerti nang liwat YouTube no. Ya matur sembah nuwun tanpa upama. Ayo sinden iki cacahe 9 sing diaturake. Ya luar biasa iki. Aku mau meneng transit bareng karo sindenku doting jedul. Lho. Kok akeh men iki aku. Iya, aduh. Cukup ora iki ya wis ora dadi kok. Iya ya, Mak. Iya. Matur suwun tanpa upama. Ya, mbaka siji diaturake. Ya. Caping gunung sik ya, Nak. Ya. Caping gunung ora Mbak Elisa. Ning diurutke, ya engko Mbak Elisa kon jumeneng wong Mbak Elisa iki statuse nang kene iki disuwun dadi bintang tamu. Oh, iya to. Iya. Dadi bintang tamu mong saiki wis mulai menggunakan manajemen sendiri. Ya. Dadi wis ora bareng karo aku, nek ana sing butuhke Elisa ya tak nei nomere manajemene Elisa. Dadi men anu transaksi dhewe no. Oh iya ya. Soale aku bola-bali iki diarani nguntet. Iya. Ora, aku senenge panjenengane ya wis ikhlas kok ya, Mak. Iya ora apa-apa. Ya ming ben supaya duwe jam terbang dhewe. Saiki pancen wis ora ning nggon wayang ning ya wayange dipengke no. Ya tegese ora ning nggon sinden. Iya. Dheweke wis mulai syuting film barang. Oh, ya syukur. Film apa? Film horor. Oh, iya. Film horor. Elisa dadi pocongan. Ning dadi pocongane kok bangga raine ra ketok. Ayo wis ben ra apa-apa. Ya matur suwun. Yo, diwiwiti saka Mbak Tiwi. Mbrono. Ya. Mbrono yarae. Engko nek aku nyebut ndak kleru wis. Ora dong kiblat aku nang kene iki. Ya. Neno tekan kono tekan Mbak Prastiwi Tiwi, Orisa, Ika, Elisa, Mbak Iin, sapa Tatin, Ayu. Kae sapa kae rumah. Raine kon madhep rene kae. Oh Neti karo Prastiwi. Iya. Ben urut ya, Mak. Mangga. Neno. Yo. Saben bengi nyawang. Oh. Mas, balungane Mas. Ben urut ya jejere Mbak Orisa. Ya. Iki kok nggembol bathok. Meteng kok nggembol bathok ora. Bathok ana rite. Yo guys. Yen mamajang Mung karo Janor kene
Iya. Wong wis meteng 7 sasi kaya isih menyang wae. Dadi kon nek dereng 7. Pira? 23 minggu nggih. Ora dong aku kon ngitung 23 minggu. Wegah kon mumet-mumet. Wong aku ora ngapa-apake kowe kok kon ngitung lah mumeteng. Langsung ngomong wae pira? 6 sasi apa 7 sasi ngono? 6 sasi. Nek aku bojomu ki tak hitungke Bu, aja semlang. 26 panono. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngitung. Iya, 6 sasi. Lah iya wong kon leren ya ora gelem ya wis benok. Ya jejere. Kembang wae. Wis mari Mbak Ika. Sampun, Pak. Aduh ya wis ora usah dipikir werna-werna diikhlaske, tegese bocah kuwi pancen durung gelem dimong. Iya, ngopo to, Mak? Meteng 2 sasi kok keguguran. Oh. Ayo begijikan kok mbokne. Mboten lho, sinten sing begijikan. Sing jeneng wong meteng 2 sasi ku ora entuk kesel. Mongko kowe awan nyanyi bengi wayangan, awan nyanyi bengi wayangan. Kekeselen kuwi dadi jalaran kuwi kok. Apa ana liyane, sebab liyane? Rahasia. Oh ya wis. So aku kandhani dhewe wae ya. Besok kula WA mawon. Oh ya siap, Pak. Iya. Kembang monggo Mbak Elisa. Ya iki Mbak Elisa. Ya. Pacitan servi udan. Ya, ki saka Mbak sapa? Mbak Iin. Oh. Saka Kali Persing, Kali Gesing. Heeh, Kali Gesing. Kali Gesing. Kali Gesing, Mbak. Nggih. Kula nyebut kleru kok nggih. Iya. Panas udan. Hop, stop. Ya. Ayo parian Mbak Tiwi. Ya. Kagem Desa Argosari. Ngarga, Dik. Ya, jane sing bener. Tulisane ngarga ya maca ngarga. Manut karo tulisan. Oh, Ngargosari. Ya. Sami Galuh Kulon Progo. Iya ya, Mak. Ya. Manuk kenari. Manuk kenari. Kok ngoceh wae. Kok ngoceh wae. Bantinge ngopo? Terus mugi desa Ngargosari. Heeh. Tentrem wargane. Tentrem wargane. Amin. Ya, Mbak Orisa. Ana manuk sriti. Oh, manuk kabeh iki. Monggo kowe iki bar kuwalat karo manuk lho. Tak antil ndase. Ora semelang lek kuwalat kowe iki. Lagi meteng kok ngantil manuk ora. Kurang ajar kok ya soalnya ya. Nggih, Pak nakal. Terus sedaya warga Ngargosari lancar rezekine. Oh, ngantil ndase kok lancar rezekine. Ya ora apa-apa, jejere Mbak Ika. Cekak-ceket nek basa merti dusun ki cekak-ceket. Ning iki tak kon parian Kominfo wingi do bosok kabeh. Yo, ayo Ika. Tuku sukun. Nah, tuku sukun Neng Pasar Wonosari. neng Pasar Wonosari. Mugi tansah rukun warga Ngargosari. Ngargosari apik. Ayo Mbak Elisa. Keri-keri. Ki radong cah iki. Keri. Nah, ya keri.
Nek digaruk panas. Oh. Panu kuwi. Cayu-ayu kok panunen. Terus Warga desa Argosari. Ngargosari. Heeh. Jujur, bersih dan cerdas. Wah, apik iki pancen yo motone. Tema kok moto, temane ngono. Ah, jejere Mbak Iin monggo. Jangan gori. Jangan gori. Lawe gereh. Lawe gereh, cocok banget. Warga Ngargosari sumeh. Wah, edan berarti kowe. Ora ana apa-apa kok sumeh-sumeh iki. Ayo edan. Jejere, ayo Tin. Mangan roti. Mangan roti. Entek 5. Ayo dokoh. Oh, dusinden buta kowe iki. Sinten tau kula kok parikan. Ayo parikan mau wis neng transit Madang. Tekan mburi kelir iki meson jukuk sego kucing. Edan wong iki waduke jan. Dereng ya mau nang transit pengen njupuk jeruk. Oh iya, ya wis. Kuwi artine apa? Endi? Aku mau. Tak kira takon jeruk. Ora takon. Mugi warga Ngargosari panjang yuswa. Oh, tiba. Entek 5 lho. Lho sing pikirane jeruk terus ta? Wis jajare ndak malah padu aku nang arep. Wong mangan roti entek 5 ora jeruk. Wis jajare cerewet ngapa to? Ayo yuk. Mepe pari. Mepe pari. Neng pinggir dalan. Rakyat ing Ngargosari. Iya. Tetep njaga perdamaian. Ya apik kuwi tetep njaga perdamaian. Jejere Mbak Neti. Yo. Bengi iki. Apa? Bengi iki. Oh ya, bengi iki. Kok adem banget. Terus? Warga Ngargosari. Heeh. Tansah rumaket. Tansah rumaket. Ayo Prasiwi, terakhir. Ning pasar Tawangsari. Ning pasar Tawangsari. Tuku kutang. Kaya sing apik to, Pras. Mboten saru niku. Tuku kaya ngono kok diomongke sak nggon-nggon. Ayo, kaya ukurane iki gedhe-gedhe yo. Yo, asine. Mugi desa Ngargosari saya berkembang. Oh, apik. Ora apa-apa. Mong kutang dadi berkembang ki ora apa-apa. Ora berkembang ya wah rugi kuwi lek tuku. Ngawur. Kok nek ora diwarahi Prati. Panas udan. Monggo, tiba sapa? Tatin. Wis ben nengke ben nyuwara sakarepe ora sakarepe. Ya rasa wae apa piye? Rasa wae piye ya ora bayaran rasa wae. Panas udan aling-aling caping gunung. Kanca-kanca, yuk. Misoa sampai gunung Nadyan Mbak Ayu. Nadyan wadon sarta Inu mane tindekke
terus sik nembang Prastiwi ya nggo ndangdute kur ngono monggo ya ino mane banyu baning ya dek jaman monggo ya Pras dek jaman perjuangan jor kelingan
Matur suwun. Pamundutan saka panjenengane sapa iki mau? Ya. Kanca-kanca peternak kambing Kulon Progo. Wah, akeh banget iki no peternak kambing sak Kulon Progo iki. Ya. Masyarakat Ngargosari, matur sembah nuwun. Ayo Mbak Elisa, kek jumeneng Mbak Elisa. Ya. Mau wis di amplope dititipke aku moh. Ya, takon nyaoske maringke dhewe karo Mbak Elisa. Ya, ini salah satu sinden viral. Oh ya. Sinden milenial. Ya. Sinden gundule atos. Oh gundule atos wis kok kaya omongane kurang ajar ngene iki. Karang yo sipate ngono. Ora sipate ya pancen yo urung iso basa Jawa kanthi apik lan alus ya. Ngaturake panuwun karo para warga Ngargosari. Ya. Nggih, sederengipun sugeng dalu sedaya mawon. Sami wilujeng nggih. Nggih, mugi-mugi selamat sedaya. Apa? Sik. Waras. Kok sik. Mugi-mugi apa? Selamat sedaya. Selamat ora selamat. Selamat. Jane selamat karo sugeng karo wilujeng padha ya, Pak? Sik, pokoke tunggalik. Iya. Padha to? Padha selamat. Nika dibeda-beda ya sugeng ya iso wilujeng, ya selamat. Ya kadang kala penganggeme dhewe-dhewe ana sing wilujeng dalu, ana sing sugeng dalu. Iya, selamat dalu ora iso ya tapi. Ora ana selamat dalu ya. Oh iya. Kowe aja gawe ukara Jawa dhewe to. Selamat dalu ki ra ono. Kan genahkake, ya. Mong genahkake. Genahke. Ayo. Genahkake. Sing bener wilujeng karo sugeng nggih. Nggih remen, Pak. Niki wonten napa acara bersih desa wonten Ngargosari kalian HUT hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan Indonesia. Ya, ini tadi ada lagu Caping Gunung Ki dek zaman berjuang ya, Pak. Iki ya termasuk lagu perjuangan. Lagu perjuangan, tapi Bung Karno pernah bilang, wah wis tau ngendika nek zamane Bung Karno ki perjuangane luwih gampang soale melawan penjajah ya. Melawan londo. Iya, tapi saiki perjuangane wong saiki luwih angel soale iso melawan bangsane dhewe. Nah, saiki kenapa dhewe kudune paham makane iki mau aku seneng ana motone ning moto ya, Pak. Moto ya apa basa Jawane moto? Tema ya? Temane bersih, jujur, dan cerdas. Ya moga-moga warga meriki saged mulai bisa berpikiran cerdas semuanya, bisa menantang yang namanya radikalisme, Pak. Ngerti radikalisme toh? Ngerti. Nah yo iso melawan kuwi dhewe duwe Pancasila ya aja ngantek dirusak karo ideologi-ideologi lainnya kaya ngono. Mugi-mugi saged semuanya bisa dengan guyub rukun kaya ngene nonton wayang iso ketemu tanggane jajar-jajar karo ngrasani sindene, ngrasani dalange ngono wis gayeng ya, Pak. Timbangane ning misale ning apa ngurusi kuwi apa masalah-masalah politik dan segala macam mbok golek ngene iki ya. Seneng kabeh ngaten niku nggih. Iya. Ya ngono bener kuwi ngendi pokoke ideologi kita itu Pancasila. Iya. Tidak bisa diganti dengan apapun dan itu harga mati. Harga mati. Ada iya. Kowe karo aku wajibe ya apa menjaga ya keutuhan Pancasila. Betul sekali. Ada beberapa hari ini kan banyak berita-berita yang lagi umop ya, Pak, lagi akeh berita. Lagi apa? Umop. Panas ngono wae. Panas ya, mobile ambiar. Mobile ambiar. Iya tentang macam-macam kayak tindakan radikalisme sampai apa namanya ada apa penusukan terus iso marake ono ya macam-macam, Pak, kuwi bahaya dan kita yang bisa menangani itu ya cuman masyarakat. Betul. Makanya masyarakat kudu berpikiran cerdas ben dhewe menggunakan kegiatan-kegiatan yang positif kaya ngene iki bersih desa, budaya ya. Sae niku nggih. Nggih, tur dasare iki ya budayane awake dhewe. Nggih, jangan sampai mau budaya kita yang adiluhung yang indah seperti ini diganti oleh budaya yang lain. Betul sekali. Ngono ya, Mak. Ngono. Mergo saiki akeh lho sing padha ngarani wayang ki ya saiki ora apik, wayang ki sirik, wayang ki musrik lan sakiturute. Oh, nggih ngaten niku. Oh, masih banyak. Ya. Masih ketah nggih. Dadi Piyai Argosari kene tak suwun
Panjenengan menengko dadi tuan rumah, jangan menjadi orang lain di rumahnya sendiri. Ya, betul. Ya. Tapi masyarakat juga sudah membuktikan ini wayangan yang datang juga banyak sekali, satu lapangan penuh, luar biasa. Okay. Berarti kan semua pada peduli karo budaya, ngono ya Pak ya. Ya, wis. Wis saiki kowe nembango sirahku suwe-suwe melu-melu mumet iki. Lho iki kan yo iki mau nggo perantara ben ketok aktual ngono lho pertunjukan wayange Pak Seno iki keren, rada keren ngono lho ya. Keren jeng sempeh. Ayo. Nggih, napa niki ajeng pembukaan tembang napa? Ki nek sing nyuwun, ning sing nyuwun iki sing nyuwun Mbak Ika Suhesti Lagam Nyuk Jiwan Meraino. Oh, Meraino, nggih. Nggih, Meraino iki lagu klasik lho, ora sembrono lho. Nggih, cobi ya, kemat-kemat sekemat-kemat. Mugi-mugi kemotan. Pusing aku. Kan basa Jawa suwe saya goblok. Ya ben ora apa-apa. Jajal ya, ngene iki kudu dijajal. Ya, mangga. Hayo rowang Pinur timure peci nena supaya ngupakara karang lan kitri karo ngeling-eling kowe suwe banget ora metu lho. Nggih, pon dangu ngemot apa ngemotaken ngemotaken kok ngemut-ngemut ngemotaken neno kuya prukon tumandang asengkut grugu gumregot ya grumregot wis sing lancang ilatmu ilate lancang tenan ora apa-apa kowe cah blesteran ki biasa. Iya. Baleni ya. Asangkutku mraku ngeno temah dadya neno murah sandane monggo
Aku seneng tenan. Ya. Nadyan bocah ora getih ora asli Jawa, ning gelem nguri-uri budaya Jawa iki wis luar biasa lho, Nak. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Niki riyen tembang pertama kali kula belajar nyinden iki, Meh Rahina. Iki? Nggih. Kowe lah ya apik. Niku pertama kali belajar. Soale seneng niku tembange nyeritake petani-petani niku tetembangan karo nggarep sawah ngaten niku nggih. Bocah iki seneng ning anu kok, Nok. Ning nggon apa jenenge iki kehidupan alam liar. Oh iya. Soale biyen kan uripe dhek ning alas. Ha iya. Iya. Ngono ya, Mak. Iya iso. Anu wet. Penek anu wit senengane. Iya. Iki Kulon Progo iki ya isis ya, Pak. Maksudnya subur, wong ijo, akeh tempat-tempat wisata barang. Lah kowe nek gelem munggah kene iki iso ana kebun teh. Iya, ngelinggo. Apa? Ngelinggo. Sakarmu, sak manut jeplake cangkemmu. Ya. Sae ponate kula wonten mrika. Wis tau kok. Ponate hamparan hijau kayak karpet bagus, Pak. Ah, ya wis. Nah, di sana rasanya pengen nyanyi itu. Apa? Kalau dulu nggak bisa lagu Jawa itu lagunya ya yang di mana sawah yang itu. Luas menghijau di mana bukit biru menghimbau. Itu tanahku, tumpah darahku, tanah pusaka yang kaya raya. Itu apik wis apik. Apik ya, Pak. Apik nek aku radong kuwi lagune sapa? Ra reti. Wah, ra tau berarti ra tau ngapalke zaman biyen ya. Kui lagu-lagu zaman biyen kui ana lagu kebangsaan, lagu desa-desa, desaku yang aku cinta, bangsa kaya ngono. Ora tau ngerti berarti ne ya. Aku biyen pas pelajaran kui ra mlebu kok. Ya bolosan dalange sih. Wis ben apa-apa ya. Nggih, lan bisa niki sinten? Mbak Ika iki ana pamundutan. Ya, Mbak Ikan. Mbak Ika Suesti. Ngujiwat. Ngujiwat, nggih. Ya iki sing nyuwun kok lagune malah klasik-klasik no. Ya. Sae-sae. Mbak Ika alon-alon rasa dadak pelok barang kedabikan sik iya tapi pon nyanyi niki Mbak Ika nggih ya iya pon berangkat nyanyi pon sehat berarti Mbak sudah goyang lagi ya sitik-sitik oh sitik-sitik ya sitik-sitik goyang tipis-tipis iya. Oh iya tipis-tipis ya nggih ayo kuwi ya bar izin sawetara wektu kok ya Mak iya nggih wis ora apa-apa. Sesuk pira wen? Ya. Sesuk ngopo? Sesuk gawe neh. Ha iya. Lah iya to ya. Sing enom kok ora apa-apa. Nggih. Monggo. Angu jiwat Mbak Ika. Jiwat. Kancane ya, Sa. Oh nggih, Mbak. Sendi Kodawo. Sendiko. Ya, Sendiko kok Sendiko. Apik to nek omong basa krama niki, Pak. Sendiko dawa. Iya. Do mi Mas. Dadi lali aku. Oh, ayo sauntara ora nembang kok. Ya. Do ni Mas Mustika. Neng wang ya saka ngendi Mak Wonosari Gunung Kidul wis jangan ditanya nek wong wedok kono suarane apik-apik iya sinden kono ya suarane top-top iya ya Mak monggo mbiyen sadurunge tak ukup gaweane mung golek walang no oh. Ampun ngoten to Pak. Wah, wis ngau kathok training suwek. Saiki ya wangune nek golek ungkrong ki ya ngono kuwi. Ungkrong tahu ungkrong. Tahu aku kemarin di sana dikasih tahu kok. Oh. Ungkrong itu ulet ya, sebelum ulet itu kan ulet jati. Iya. Iya, doyan aku, Mbak. Doyan? Iya, doyan. Lho, Pak. Elizabeth aku doyan iki jaman durung ketemu aku aja kok uler. Coroe dipangan. Coro iraiku kaya coro pancen. Kileng-kileng. Kileng-kileng kok kileng-kileng.
Ya. Tatulunga ngilangke rasa kang samar tresnaku sondol sundul yati mangga neno nano yuk nglam-lami nguciwati
amung tansah tak lalekke nanging terus sing gumyak-gumyak. Kembali seperti semula. Ya, kekuatane wis bali meneh. Otot bebayune wis pulih meneh nok. Ya. Siap kanggo makarya. Wah ya, ya wis ora apa-apa, Mak. Nah, pamundutan saka panjenengane sapa iki mau? Sing ngaturake. Wah, kok teng Slebar to iki? Iya. Nujiwat saka Pak Widyatmoko, pemerintah Desa Ngargosari. Oh iya. Diaturake. Ya. Gentenan saiki Mbak Tatin, monggo jumeneng ya. Tatin. Awas lu sang, hati-hati iki, klethak kowe modar. Seden kalak ning viral iki ne. Mbak Tatin. Lah iya saiki lagi. Terkenal dengan dan AA. Waduh. Ngene iki lho, nek
langsung midon ki langsung senyum, aja mbeh sengut, Ya aku senyum ta iki. Nek senyum ki do seneng sike ngono. Ya aku wis senyum urung iki mau. Wes, nah ini langsung ngene lapik ngono. Jadi ciri khasnya ketok. Ya, senyum itu harus wong disuguhke penonton pirang-pirang kok besengut ulate kaya Japrot, jepaprot. Apa? Biasane japrot, jepaprot. wis kowe iki nek ora iso ngarani ki ya takon sik to. Jeplak prut piye? Kesuwe nek takon. Japrut. Japrut. Jepaprut ya kena, japrut ya kena. Iya, dadi basa Jawa ki pirang-pirang. Tiba, klumah, delosor, krungkep. Ya kuwi termasuk basa Jawa kabeh. Basa Jawa kabeh ya. Heeh. Nek berarti nek air terjun kae yo, berarti nek toyong glebak. Apa? Basa Jawa nek air terjun apa aku takon? Jare tiba akeh. Grojokan. Lah, kok tekan grojokan? Kan air terjun. Heeh. Nek macem nek terjun nek misalnya awak dhewe terjun bebas berarti awak dhewe apa misale iki apa nek awak dhewe? Krungkep ngono. Krungkep. Nah, ngono, krungkep. Nek Berarti- ngene yo glebak. Heeh. Nek air berarti piye? Berarti toyo Air ki glebak. toya. Toyo Toya apa? ndlosor no karemu. Ya ora ya air terjun grojokan kok toya ndlosor. Oh, dudu meneh. Sing tak karepe ndlosor ki menungsane. Oh, menungsa. Nek basa Indonesia tiba ki ming jatuh tok. Ya nek basa Jawa ngene ki krungkep, kene kelumah. Nek ngene gegeblak. Ngene ndlosor, pirang-pirang. Iya. Ya. Monggo menungso ya kuwi berarti nih. Ora nggo banyu. Oh iya. Ya ora ono kok. Ayo do nonton banyu gegeblak ngono ya ora ono. Oh iya. Ya. Ora eneng ya mang. Nek bangsa kirek barang ya padha. Bangsa kirek kewan-kewan ya padha. Nek Kirek. pitik ngono kuwi dhek kesandung piye? Ayo krungkep. Oh iya, pitik kerungkep ngono ya iso. Pitike tiba ngono wae. Oh iya. Kok takon kirek barang apa? Ya kan biasanya menungso karo kewan dhewe-dhewe. Kae mau sing diutus maca sambutane Pak Bupati mau ya kanthi dalang Kisono Nugroho. Wah cilaka ya aku masih kirek-kirekke. Sono iki kirek ya. Sono iki kirek ya, Pak. Iya, sono iki bagus. Oh, sono iki bagus. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Lah gendah kok. Ya sono banget ya. Ya Seno ki sono banget. Iya, sono iki Jelas bagus. yo Dadi nek bagus. Pak Seno iki sono banget. Ayo pancen bener sono banget. Wah, sesuk arep tak viralkan. Pak Seno iki sono banget lho. Ngono. Dosa kuwi tenan kuwi. Manut Tatin dosa kuwi. Lah kok malah Kowe mbusuk kaya Lisano iki apik apa? aku seneng nek ana wong radong ngene. Aku seneng nek ana radong sing elek aku wis. Kowe ngerti sono ora sa? Ora jare bagus, sing konsisten. Sono iki kirek. Oh, sono kirek. Heeh, wis gak diviralke. Iki Seno Nugroho sono banget. Ora bapakku masa tak kirek-kireke. Kirek ki anak asu, beda. Kok semene kok kirek, mesti ngono ta kowe? Iya. Malah diudal-udal karo Elisa. Heeh. Iya, Mbak Tatin arep nembang apa? Pamundutan wis entek. Bengi iki tidak ada panyuwunan kowe sing nembang. Ya, ning kowe tak tampilke. Nggih. Apa sah? Yang manut Mbak Tatin ki saka Kulon Progo ya, Mbak? Oh iya. Po berarti produk lokal. Iya, ning omahku kono ngisor. Ngisor ora ning dhuwur kene. Ora. Gembongan Kulon Progo. Gembongan Sukorno, Sentolo, Kulon Progo. Oh iya. Kuwi mbokne ya sinden. Ning wis almarhum. Nggih, pun Bu Sri Oh, Lungit. Bu Sri. Oh iya, saiki narusake dadi sinden. Heeh, bapakne. apa? Tapi Apa? kayak ning kono mae ketoke ra mung sinden tok ya. Hah? Ning kono mae kayak tulisannya Salon Sri Lungit. Ono make up ada, salon bisa, wayangan juga bisa, ngono barang ya. Dadi Ayo. komplit ora mung sinden tok Sri Lungit ki. Ditawakke kok Iya. payu kok iya. Ora mau bapakku ngapa, Pak? Bapakmu Apa? blantik sapi. Iya. Oh iya, Mbak. Hah? Bapakmu berantek sapi. Ya sak kecekle bapakku. Lemah barang ya gelem. Lemah ya gelem, kowe ya gelem sah. Maklar. Oh, makelar ya. Yo, nembang apa, Tin? Apa ya? Kayak lo dia. Kayak ana sing nyuwun sesi deman. Yo. Le wonge keri wae mengkone gonge. Sesi deman, ayo. Oh nggih. Nah. Ben ajar mikir. Iya. Nggih bawa, Pak. Nganggo apa adake latihan. Alah menteng nganggo bawa kok le mbok rene nesu-nesu ngopo ngono lho. Aku iki wis
nek sing jeneng pentas kene iki nek tembang ki wis tak haruskan pakai bawa ora usah dadak takon. Ya takon ya ora apa-apa nganggo bawa ora, Pak. Nganggo tin ngono kan dadak ya nganggo dadak latihan. Nah, aku iki nek ora disentak selak nyentak sik. Iya. Ki wong loro tok udur wae jan ora tau akur. Ra iso nek kon akur karo dalek. Ora akur ya melu terus kok. Ya butuh duit. Ayo nyambut gawe duduk wedi apa. Nyangkang kok ndak. Awake lemu cedak kali praga kok ninden. Mau nek golek wedi ndak mengkeret. Apane sing mengkeret? Hah? Kulite. Oh, bekisik to. Lah iki nek dikum nang banyu terus nek dadi kisut-kisut iki ngono. Engko ndak kisut. Iya. Jenengan pengen Apa? pengen kisut? Ra. Nek pengen kungkum golek wedi. Emoh. Iya, mayange penak kok golek wedi. Wiwitane. Aku arep ngombe sik apa Mbak dadi iki oleh lho arep ngombe sik. Ngece kuwi ya. Enggak. Ora, Mbak dadi iki ngelak. Kuwi akibate nek sinden sok wani ro dalang ngono kuwi. Ya ora, wong iki mergane watuk kok. Oh, alasan watuk. Tenan lho Wong ket suarane. mau ora krungu lemu ngono kok bareng kon nembang kok watuk alasane. Jenengan ora nggetekke suaraku kaya gede-gede ngene apa? Suarane gede-gede ngene ora nggetekke. Ah suarane sing gede kok digatekke. Wong kowe ya ora gatekke aku nek gede-gede ra tok gatekke kok. Masa suara kan nek jenengan genah gede aku ero dadi rasa. Blegere jenengan lho maksudnya. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Kowe isih aku ora jomblo. ngerti nggonku nek nggonku cetha cilik, nek gede-gede radong aku. Iya. Soale awakmu Malah bukan cilik. ngomong. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek Mbak Tatin gede, Paseno gede ya ora pati yo. Nek sapa sing rapati ya? Paseno ora pati yo gede. Oh, Nek Mbak Tatin gede. ora gede ning lemu. Lemu. Kuwi to, deloken kuwi sa. Ngopo? Mesti arep ngece meneh ayo. Nggon geger mburi iki keplek-keplek iki demoken. Iya iki lho ya. Soale kakean mamah ceker. Ceker kok. Bener. Aku Ya iki toh, ora Pak. ming ceker pitik kok, ceker kuwi Apa? tau dimamah kok. Gila nih, masa cekere wong kok didik. Wah, doyan cekere Pak Seno. Ya, mampu. Ora doyan, nek sing ngrebab doyan. Tahu kok, turu neng transit karo aku adu sikil adu sirah ngono kuwi. Aku mujurana, dhek mujurana Iya. ngono kuwi. Jempol kuwi di. Aku nglilir, apa to iki ngono Bodi? Mbah ngimpi apa radong aku. Ya. Padahal kukune akeh ana teleke barang iki. Cici. Baleni mboten? Anderek sang peke. Iya. Ora sah. Anderek sang peke. Priya. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha Bandara terus kayung-yung. Ya. Ayo tirokke kok. Bandara terus kayung-yung. Kowe iso gregel medun saya. Lalas. Pas peneran nek ora ya ora. Nena. Nena. Nana, nena. Ora blusokke to. Ya ben men bingung kok kowe. Selendang kuning
ngono kok mblusukke. Lah, Ayo nuntun jenenge. Neno Kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis dajari joget soalé cah iki anu kon joget males. Iya. Manawa. Males, Mbak, nek males ya kuwi mengko lemake ora terbakar. Jadi kudu joget terus. Ya, aku manat kowe jogete ya. Yo dijajal ya. Digawe sing pencilaan men. Ayo awakmu ki men suda. Ora aku arep takon ngene Mbak Tatin ki munggah medun ngene iki ora ya dalane? Ora. Enggak, ngono aku. Oh, enggak, datar. Oh, datar. Oh, mulane kurang nek wong kene mesti akeh mlakune. Sikile tok kuat-kuat ya. Kabeh munggah medun ngono kuwi nek nggonamu ya mula kowe lemu kaya ngene mergane. Iya, ora tau mlaku ngono ki. Tau mlaku rono rene. Wis nang omah ming turu. Ya sing isah-isah bojone, sing masak bojone. Nggih mboten no. Enggak. Terus no sesideman. Luwe becik monggo luwe becik paten liwat kincang ing alisun
Dangdut aja slow-slow banget dangdute. Ya. Ndale joget ora sigrak ya, Mak. Ya, nangga. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake isine apa-apa wae yen sesidem Ayo janjine nih Rok Elisa. Ayo tandan. Terus Sak, tuntun Sak. luwih becik mati manuk ing pisahan Pementasan ki sing totalitas profesional. Iya. Siap. Dituntut joget ya joget ora ming uwak-uwak. Iya. Niki mah joget dereng. Wis sampe wis. Nyuwara kowe nek joget ki. Kok nyuara? Heeh, anggere tak tung kok ngono kuwi. Apa kuwi? Mbok ora ngerti apa sih. Saka kene mak kok ngono. Krungu ta? Kedian aku. Iya. Suarane. Heeh. Sing siji mak kok sing mak kokek. Ya sing siji lemu sing siji cilik. Iya. Sama niki. Wis Mbak Tatin. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Ya wis diaturake mak ya. Ki pamundutan wis tuntas no. Ya. Ning ewa semono sak lagu meneh ya. Ya kanggo Mbak Iin. Ya sing daleme Kali Persing, Kali Gesing. Kali Gesing kuwi ya. Kali Gesing itu deket sini ya, Pak? Cedhak. Ya apa aku ora ngerti kok nggone ngendi. Iya. Kuwi duren, nggon duren. Nggih, kula nggih bakulan duren kok, Pak. Sampeyan niku? Nggih. Waduh. Bakal duren. Pas awoh mboten sakniki? Dinten menika pas mboten awoh ning nek ambune nggih sok onten. Ambune durene. Nggih. Oh, mbok tak dulan tak ngambu kula. Nggih menjang pinarak mawon ngen kula, Pak. Mengke nggih, kula tuduhi duren ngen kula. Nggih. Wah, Ngersake sing kados napa duren niku werni-werni, Pak. werni oh, kok Nggih. wangun banget enak kaya bakul tenan ya. Kaya nawake duren niku werni-werni, Pak. Nah, aku ya sing seneng sing ijo kae tur rasane pahit-pahit legi niku. Oh, niku duren pahit. Duren pahit. Enten meneh duren piti niku durene cilik ning rasane legi. Oh, duren piti. Nggih, duren enten meneh duren mentega. Wah, Duren warna-warna ya. mentega. Mentega jerone barang dibuka kuning. Oh, karena Kuning kandel, Oh, iya, aku. isine cilik. Tapi cilik. Tapi kandel. Kandel. Oh, cilik tapi kandel. Iya. Oh, iya. Ana meneh duren
montong. Montong. sing Oh montong ya, ku sing- yang pada suka itu durian montong. Ana neh duren Petro. Ana ta? Petro. Enten. Ah durene dawa. Nggih, paling gede meneh duren celeng. Oh. Duren celeng konten, Mbak. Nek ora serius, Mbak. Ana tenan apa? Nggih enten. Oh, duren celeng. Berarti ana duren genjik. Niku Duren keje. Nek dibuka warnane ireng, pahit, tur marai mumet. Iya. Duren genjik ya ora. Duren celeng barang ya ana. Ya, ya werna-werna ya, Nggih, Mbak Pak. Bilih badhe ngersakaken saged pesen kalih kula. Siap, sesuk nek pas prei kula kanca-kanca kula jake mriko kabeh. Nggih. Bento Waduh. bayar dewi-dewi. Nah. Dadi bakul duren iki ya kudu sabar lho, Mbak Oh iya, Elisa. kok sakit kudu Lah sabar. yo arep dambung iki kudu manut. Oh, diambu-ambu terus, kurang mesti tuku ya tapi. Ayo dambu terus diteblok-teblok iki ya manut kudune. Oh iya. Penuh kesabaran. Penuh kesabaran ya. Iya, itu. Terus bener. rugi ora Mbak kaya ngono? Ora ana Iya. rugine wong bakul duren ki. Ora ana rugine? Wah, wis batine akeh. Oh. Amin. Diambu-ambu ra dituku ya ora rugi. Ya ora ngono kok ya. Ya nek mau diambu ora bayar apa-apa. Ini nek wis dibuka, dipletek kuwi kudu bayar. Oh iya. Kok Elisa kok takon kok diambu-ambu ora bayar ya ora apa-apa. Aku soalnya rada doyan duren, Pak. Jadi makanya kudu takon. Ah, payah kowe. Lah kok payah? Oh, lambe. Wong duren ki ngono kuwi nek sing seneng banget, sing ra seneng banget. Mambu wae iso marake mumet. Nggih, Mumet nek kok mumet. Iya. mumat. Ya mumet. Mumet, Mak. Ngaturke napa Mbak Iin? Ya. Nggih, menika tembangipun podang kuning, langanipun Pak Lurah menika. Oh, Pak Lurah niku remene kodang kuning. Podang kuning. Sakliyane bakulan duren aku ya ndek hobi ngingu Napa? manuk kuwi lho. Oh, sing ning Bandung. Heeh. Oh, nggih, nggone Pak Seno ya ono. Apa? Manuk ning pendopone sesuk tak colongke. Waduh. Kok ngajari elek to iki. Manuke Pak Seno cilik apa gede? Cilik. Oh, cilik. Kaya tau weruh sa. Cilik tapi manis. Ning ocehane piye ocehane? Kok ngerti nek Ya manis? ya wis ta mbok didelok ning vlogku ono. Ora nek manis iki kan kudune Manis. dirasake. Ya kaya aku ngene manis, Oh. disawang manis ngono. Manukku manis. Iya. Lumayan ana sing ngalem. Iya, dibawani mboten, Mbak. Oh iya. Nggih. Neno-neno. Bawane pucuk Nat- mawon, Pak. Oh, pucung kena. Aku bingung. Ya, bingung mergo apa? Saban dina mikir manuk. Wis rasa dipikir ben nang kono wae. Maraimu. Lah yang kudu dipikir, mengke nek ra dipikir iso mati lho Pak nek mboten dipakani barang niku. Nah, rasa pakani nengke wae. Mikir manuk podang. Nek manuk podang regane piro ya, Mbak? Aku rong tau adol. Oh, tahu tak dodol tenan. Ya takon manuk barang ki arep ngopo sa. Lah tak dadake bisnis kok. Engko nek aku nyolong ngene Pak Seno entuk piro lumayan. Lumayan. Ora mendoyo Mas. Sun pikatmu lute pendo. Cita kaya sok bawa ngene iki sing tren ning daerah kene iki bawane podang kuning iki pucung nok. Ya, aku bingung mikir manuk. Heeh, ora apa-apa. Mangga, ya. Esok awan. Esok awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing
Elisa. Nggih. Ki wis meh jam 1 ngundak lakone ora butul. Yo, teruske dhisik critane. Nggih, siap. Mengko iso disambung gara-gara. Yo, Mak tak derekake. Ayo, Nggir. Kang Samar pamoring sukma